tok. Nek motor kawak-kawak ngono ya. Ewet. Alhamdulillah. Di ono lah. Motorannya gak dibahas. Pelan-pelan malah. Pelan-pelan, pindah gigi no tanjakan kok. Sopo sing halus. Pelan-pelan ini ya, menikmati pemandangan. Motor kuwi. Kantor le. Paling mana? Mesin anyar ya. Wong jar kene biasa didian mesin tanjakan kok. Iki pucuk iki gunung pucuk wong ya. Yo. Iki lho dhewe sing biasa mene lho, orang betok awane mang kene mesti mang ya. Syaratan gigi, gelar-gelar pinggir jalan aja lah. Jadi aman loh pokoknya. Ini kan jadi pedun.
lihat debel dong. Iya. Nah, kayak ngono kuwi. Lanjut Mas. Wisata Tung Sewu. Apa nggon foto-foto ya? Apa tadi wisata didominasi mbek nggon foto to? Iya. Ini ya, iki apa pulang? Iya, pulang lewat. Lancen ora lewat ini. Boleh sampai ngono, sir munggah atau sir munggah mau lewat ini. Pantes gue sampai. Berarti wis tau roh kene ya, wis tau. Kenapa? Lah ya kan enggak. Gene iki iya, lah iya awane lho di awane, awan dhewe mau ya enggak bisa ketutupan awan. Bisa ya awane. Dhuwur. Ora lewat kene sampean bis, ora lewat kene, ora mungkin lewat kene. Bis ra kuat, ora mungkin lewat kene rutene. Terlalu hitung-hitung dan aja lewati kota le seneng tau rasa sama deh gue kok senengane wong traktor kena Om sirah diceleno iya hilang ya. Iki buat. Jangan kiri nih deh.
Jene wae rame kok nutup, buka nek jam-jam sepi wae mah. Nah, nggonanku ditutup lho ana wong lawang ki lho. Ya biasa. Mlebu ngono kuwi sampe pegelen malah. Jenenge tangga piye ya. Lah ya sampe pegelen wis lawang iki bukaan yo. Padahal ngene. Oleh to. Yo to ngopo rek. Tapi nek kantuk pemandangan nanti. Iki gembrojok banyu. Oh, itu jam itu yo. Wis ora kejaran. Aku lesu gue. Kalau itu saya guys geni ya. Ya padha mbek rutine dhewe engko lewate pujon ngono. Tapi nek metu kota gak ekstrem ini ya. Ya padha wae kota Rembujo kene. Nek kota Rembujo Malang. Kota Malang apa kota Mojokerto? Ya padha wae Rembujo kene pertigaan lho Rembujo. Berarti ngono base ngono gak iso rene. Gak iso, tikung-tikungane lho terlalu. Lah terus dhek ngono piye nek ning batu. Lewat kota Malang kota ning kene lho. Gunung iki ya rasa lewat rasane gunung iki base kok. Ora iso ya. Ngono ngelem. Ora tau lem. Karena kan wisatane kan kudu di ben supaya gede. Kan otomatis kan kudu. Iya. Nang berawanya akeh bature. Berarti iki ini banyu kan ngono. Ya iya Mas, 1 kilometer. Oh, suruh-suruh ya. Batu 21 kilo. Apa jenenge kok? Sing aspal barang lho kok yo kupat kok. Lagi malah ono jenenge Gunung Telomoyo, aspalan tekan Petit ya. Tekan Petit. Kalau dijual jenenge Gunung Telomoyo. Yang dhuwur kuwi ono.